Halo, selamat malam. Berjumpa kembali bersama saya yang ganteng sak donya. Ini masuk YouTube ya, Mbak? Iya, Mas, aku nemu bocah nulung bocah lah, ternyata bocah kok linglung saiki. Terus gimana? Lah iki piye iki? Aku wedi lah, maune kan tak tampung nang omahku. Terus tak tekoki lah, kokoku kan arepe wangsul terus tak arepe tak tereneng ajene, tapi tak tekoki ajene mek iya tok gak ngerti. Tekoki sembarang mek iya. Aku wedi lah iki jare mau ajene kae tak tapi teko diamen hil nguduk kok terus balik neng arah Wonto. Terus anaknya di mana? Anaknya di mana? Iki nang NTR karo aku. Sampeyan bawa ke kantor polisi aja. Lah tapi barangnya tunggale sik nek aku kok kegowo-gowo ora. Ya lah sampean aku gak ngerti nulungi wong tapi sampean gak ngerti asal usule yo. Makane kok jare finish. Ya makane sampean takono meneh sing jelas, nek gak jelas dhek loro ya sampean go ke kantor polisi. Ben di interogasi karo polisi. Lah piye? Lah sampean makan iki. Jirene sampean linglung. Lah tak kok ya ngono ku mek iya karo ora. Lah yo sama rungokne dhewe. Enggak sampean jeneng ngendi? Iya. Sama rungokne. Jadi. Sama jeneng ngendi, Mbak? Hah? Terus aku piye iki? Sampeyan go medun, sampeyan go nang kantor polisi. Kan dia ditakoki sapencing. Dari sapencingnya kan pasti tahu jenenge majikane sopo. Yang ngejeng sopo, gitu. Seperti apa, statusnya dia bagaimana kan pasti kelihatan. Kalau sampean sendiri kan nggak bisa ngelihat. Iya, kasih diantar aja ke tempat polisi. Sampai ngomong saya menemukan ini, kemarin saya bawa ke rumah saya, tapi sekarang dia posisinya seperti ini, saya khawatir, saya takut dia ada apa-apa di rumah bahaya, makanya saya titip ke kantor polisi. Nah nanti kantor polisi ini kan akan nyari data anak ini itu siapa, majikannya bagaimana, gitu. Statusnya kayak gimana, kan kayak gitu tuh. Iya. Sampean pokoknya serahkan aja sama dia gitu loh. Iki aku arah Wampo, kantor polisi sing deket MTR ndi. Kalau sampean posisi Sekip Mei. Ih, Sekip Mei yo nek kantor polisi. Iya piye lho, sampean iki nggo mulih wong nang omah terus ora ditakoki ABCD bla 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 bla. Soalnya aku gak enak waktu iso budal kerja mulai sore terus sore ketemu mek diluk terus babuk. Lah ya terus aku gak pernah. Lah aku terus nyeri awane dene piye. Tapi iki mau ki aku kok biasa karepe wangsul babuk nang omah. Lah aku bingung to terus tak apa ki tak omongi ki mek iya tok lho. Aku terus bingung no tak tekok ya apa jawab iya. Tak tekok ya apa jawab mek iya. Terus wis Mbak tak terni sampean jenenge nang endi mek iya. Ya turu wong telu lho piye? Gak iso. Rumangsane. Iya. Jangan malah dake. Ben kokone oleh langsung jamu loro lho piye? Masuk ah? Nono ta. Lho lah piye? Lah aku kon kudu piye, Mbak? Sing nulungi sampean wong apik. Tapi terus saiki dadi bingung. Ya kan aku ya kasih tahu sampean bawa ke kantor polisi, serahkan ke kantor polisi. Bahwa Mbak iki aku gak ngerti error apa masalah kena apa aku wedi aku takut. Ngono lho. Terus nanti kan dilebokno nang kantor polisi ditakoki jenenge sapa, endi KTP-mu. Nah, terus dicek ambek dhek datane. Ngono lho, Mbak. Paham enggak? Bisa paham. Boleh kantor polisi yang paling sithik kuno endi? Ya, aku nggak ngerti. Yo, kita kan nggak mungkin ya nampung orang terus dijak omong angel.
Gitu loh, Yo Mbak. iki mau baru angel biasanya enggak oh. Yo iya Mek biasa. selama neng mangku ki sambat sirah iki sakit. Lho terus Mbak apa ayo tak terne neng agent, matur agent. Apa ben di X-ray. Jare enggak, terus mek tak tumbasne jidong ya Allah. Ya makanya sampean go nang kantor polisi terus sampean critakno keluhane dhek. Aku engko wedi nek apa-apa dhek meninggal nang omahku kan bahaya ngaihim. Wis Pak polisi aku tulungono iki piye? Ngono lho. Hah? Ya ben direwangi polisi, ben sampean gak nanggung resikone dhewe. Memang. Ben kok diurus karo Pak polisi iki gak sambat ndase ngelu ngene-ngene kok Pak polisi ini kan nyeluk ambulan. Ya wis terus digo ambulan kan ya wis. Dirawat. Apa? Aku mau digowo-gowo enggak? Yo kan sampean ngeterno tok nang kantor polisi. Oh. Ngono ae lho. Oke. Piye? Oke ya. Aku yo gak iso Mbak nampung nang omahku enek bojoku barang ya. Aku jare bertiga iso jare sampean. Iya, marang ngono manuk. Sampean ngongkon aku sampean bertiga iso ya? Iya, makane manukku marang ngono ditugel karo bojoku terus piye? Lah, ya kuwi. Lah nek sampean kan gak mungkin nugel manuke Koko. Lah nek aku bojoku wis ngomong kowe macem-macem tak tugel manukmu lah piye terusane yo. Kayak sangel. Wis ora apa-apa, Mbak. Wong apik kayak gitu. Sampeyan saiki meduna posisi ndi sing cidhek omahe sampean ya ora apa-apa, kantor polisine ya cidhek omahe sampean ya ora apa-apa. Digandeng. Sing apik. Pindah arah Junwan. Heeh, digandeng. Itu, Mbak. Hah? Apa? Ini arah Junwan, Mbak. Sampean mau kemana? Ya wis ya. Sampean mau kemana? Hah? Duh, terus iki Mas. Kandhane sampean gandeng, ayo wis melok terus moro nang kantor polisi. Sing paling cidhek iku Prince Edward itu loh. Exit iku kan kantor polisi. Oh ya bener iki. Iki Prince Edward. Ayo Mbak ini. Iya wis metu terus exit situ kan enek kantor polisi pojokan iku. Exit apa? Gure. Endi? Bukaan HP ini sampean. Jadi sapa ki telepon? No, diangkat. Wis gak usah bingung, tenang. Kok langsung nelpon aku sampean? Mbak. Mbak. Halo, piye iki? Kok sampean nelpon aku, Mang? Ayo. Aku nyuwun nomor sampean nang Fitri. Aku dulure Fitri. Fitri sapa? Fitri sing dhisik kerja mae Mbak Pola. Fitri lah. Iya. Sebenarnya Mas ganggu sampean ya. Lu gak apa-apa. Sampean gak apa-apa ya. Pokoknya bawa ke Prince Edward itu ada kantor polisi, sampaikan ke kantor polisi. Mana tuh sampean tinggal ngalih. Oh, semono gak apa-apa ya? Iya, dek sambat ndak sing ngelu loro. Kok wedine enek apa-apa, aku wedi tak delek kantor polisi ben aman. Nggak diurusi karo polisi nih. Semari ya aku tak pamit, ya wis. Oh, nggih, matur suwun, Mas. Halo? Matur suwun, nggih. Semangat, engko telepon meneh nek bingung ya. Nek bingung telepon meneh. Nggih, Mas, matur suwun. Iso sampean. Oke, Mak. Yo, bye-bye. Oke teman-teman semuanya, jadi ya bukannya kita nggak mau ya, makanya ditampung di tempatnya, terus kokonya mau pulang, terus dia nggak bisa ditanya, ya wis, pokoknya nanti kita catetin, kita lihat perkembangannya, situasinya, mbaknya jadi kayak gimana, dan oke, gitu aja dari saya. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video, bye bye.